dikersake karo Mbah Lardi kudu ana bintang tamune iki suwe sing ora gabung karo awake dhewe genduk Lintang Kairo. Biyen isih cilik ki viral ya. Videoku karo Lintang iki dikethok nganti mubal dikirim nang endi-endi nalika Lintang isih cilik mbiyen. Ha iya. Mbiyen iki sik walah, Nduk. Gek kulite bekisik, ayo. Rambuté abang, ayo. Abrit sampean. Panjenengan tasih emut. Isih kelingan, terus sampean ra tau sehat mbiyen iki umbel-umbelen. Lah rumiyin tasih alit lho. Nangger sampean nembang kae lho. Apa jeneng? Wong ayu, ngono ki meler alon-alon ora. Bareng teko lambe malah didilat ora, ayo. Asin nggih. Asin to lah, ngerti lah asin to, ayo. Saiki nyatane walah wis sak perawan wisan. Kelas pinten saiki, Nduk? Sakmenika kula kelas kalih SMP. SMP. Nggih, badhe minggah kelas 3. Munggah to? Nggih. Alhamdulillah. Munggah. Nggih. Ing atase arepe kelas 3 SMP kok sampean sak perawan ngono kuwi lho. Ora ngira lho, aku kaget tenan lho, Nduk. Lah nggih dos pundi? Saiki malih ayune tok malih kaya ngono, Bro. Mongko mbiyen iki kaya kucing jarku tak adahi tas tak gawe ning Solo lho. Kados kucing gering ngoten nggih. Cilik ngono kuwi. Bareng saiki walah elok tenan. Wis imbang karo Mbak Tutik kon ngono. Mbak Tutik sok bakal rambuté dingonok kene nang kene kabeh ngono ya. Nggih, dos pundi pawartosipun panjenengan? Alhamdulillah sae sehat, Nduk. Alhamdulillah nggih. Iya. Sampeyan coba kono rada maju rono. Ayo. Kono. Lintang Kairo saka Kediri. Heeh. Komplit karo buke karo pake karo adike. Nuwun sewu nggih, Bu. Karo piyai loro, nuwun sewu Nuwun ya. sewu. Mbak Lia, Mbak Tuti nggih. Ayo. Nggih. Kedirine pundi to, Nduk, sampean? Kula saking Karangdinaya Kepung Kediri. Karangdinaya Kepung. Nggih. Kediri. Pare. Nggih, monggo kula aturi pinarak. Oh iya. Oh insyaallah nek tanggapan rono tak mampir ngene sampeyan. Oh nggih, siap. Dalu menika son dhateng dalemipun Bapak sinten? Niki? Nggih. Mbah Lardi karo Mbah Putri Sumiyem. Ayo matura, ngaturke panuwun ngono. Nggih, Mbah Lardi ngaturaken wilujeng dalu. Mbah Lardi sakeluarga. Matur nuwun Mbah Nun sanget ing sampun nimbali kula kalian kanca-kanca Madangkara. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Kathah rezeki ing barokah. Barokah sedayanipun. Amin. Elok saiki pinter ngomong ya Nduk sampean, Nduk. Akeh kemajuan tenan. Elok. Kira-kira gandeng iki lak tasakuran ngislamake putu Mbah Lardi. Oh nggih, wayah. Kang Masku. Kang Masmu iki. Roko Mas Bagus Rahmat Adi Saputra. Oh Mas Bagus. Ingkang pundi? Hah? Tiyangipun. Lek roh kaget engko mergo iki kari ngramekne. Piyayine wis gedhe wisan. Oh nggih. Wis ulet saiki yen saiki. Kitanan. Oh nggih. Pundi? Oh nggih, Mas. Oh nggih lah sampun gedhe ngoten nggih. Nggih, mbiyen di gas disunati isih cilik saiki wis gedhe tukul neh Nduk malah. Lah iya. Kira-kira sampean arep ngaturke apa? Ayo. Lagu apa? Karo Mbah Lardi karo sing dihitanke biyen. Nggih, sesideman nggih. Hah? Sesideman. Oh iya. Nanging niki bawane adik rayi kula, badhe nderek aja. Wadimu. Oh iya, Nek ngono slendro sama ndi adimu? Pundi wau kok ilang? Ya bentang teko kene tumpakke sepur lek ngono. Ayo. Yo le rene le ngancani Mbak Yu mu golek dhuwit. Ayo. Yo. Nggih. Monggo le.
nggih. Sinten asmane, Le? Mirza. Mirza. Kumplite sapa? Mirza Kairo. Waduh, Mbak Yuni Lintang Kairo, Nggih. sampean Mirza Kairo. Kelas pinten saiki? Cah bagus. Kelas kawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, kelas 5. Ya wis. Sampean seneng karo kabudayan, seneng karo nembang, apik. Ning sekolahe aja nganti ditinggal ya, Le. Nggih. Heeh, nyonto Mbak Yumu kuwi lho, sekolahe pinter, nembange ya bergas ngono kuwi. Nggih. Sampeyan arep mbawani ya? Nggih. Nggih. Dandang kula. Sesi teman. Sisi Reman. Ya, Bo, pamerno ning laladan Kringin kene coba yen bocah kelas 5 kuwi kira-kira piye suarane. Ayo, heeh. Ya, Nduk. Nah, diaturke, Nduk. Ayo, monggo, Le. Ya, yo. Yuk. Elok iki bocah iki. Nyuwun tepuk tangan para lenggah, wah. Nyolong pethek iki bocah semene kok. Ayo. Nggih menika sing ngajari nggih kula lho. Mbak Yune ngetok-ngetokne. Wah iya. Rumah saku kowe kaya Durna malah nek ngono kuwi. Kuwi murid kula. Iki murid kula. Murid kula. Ya kudu ngono no. Iya. Nggih. Ya Le. Landung napase jan le dawa kaya sepur ayo. Sang pekek apa to Le Mirza? Pekek didangu Bapak. Napa? Pekek apa? Bagus. Wah, pinter, Alit. pekeki bagus. Leres to? Heh? Leres. Bener, leres. Kuwi nggo aku ngopo? Aku Mikir. grujukne adikmu to kuwi. Kersane nganu riyen. Oh iya kaya tinju kae ya. Tinju. Kan ngombe sik. Ben kersane mboten grogi to nggih to Pak Dalang. Oh iya, bener. Wis ayo ben. Dibanyoni sik. Heeh. Pancen Mbak Yune gemati kok. Ayo. Anake Tutik mbiyen nembang ngono ya diombeni karo mbokne banyu aki. Banyu aki. Murup no akhire ora. Murup. Koclok kok ora. Neno. Ayo. Priya bagus. Kang olah budaya. Neng kamera gen apik le enek teknise. Dadi pamane iki mic ya. Mic ya. Mik. Iki kanggo sapa wae sinden-sinden. Dadi aja pas kene. Lek neng kene engko tutupmu iki ketutupan mic akhirnya kamerane tidak bisa mengesut mulut Anda yang bergerak. Ledos pundi? Rodok medun. Oh, sampeyan. Nah, dadi bibire men tetep ketok. Mergo bibir itu adalah suatu keindahan. Ya, Wonten malih lek nganu ngeten. Heh. Iya kuwi lek Mbak Tuti pancen wis ngene-ngene iki ya. Lek Mbak Birgita iki sik ngene iki anu. Tegang. Iya. Ora ana masalah aku gemes lho karo kowe. Pengen rono nyedek kowe terus ndugang lho. Ayo. Anggere Tutik digarapi Mas Danang le suweneng ae. Rumangsane Tutik dhewe bunga tirah mbanartone Mas Danang kok ayo. Ayo. Yo, ta Mirza. Sowan menyang Nah. kutha gedhe. Enek bocah cilik suarane apik ngono dinelak kabeh mendukung seneng memberi apresiasi. Iya. Nggih. Ana pengrawit Mas Udin aku ngono ya iso. Ning sabar sik engko ana wektune dhewe ya. Sabar sik. Mas Udin.
Pundi to? Ingkang Gambang. Oh, ingkang Gambang menika to. Sesoko nika sesoko. Kok ndingkluk mawon to, Mas? Ah iya. Direwangi wis latihan ning meta budaya. Oh, lah nggih. Ayo Le. Bahtara terus yung Enggak kan Le. Ayo. Ono. Malah nyeluk pakmu piye? Kusnun ora. Pak Kusnun. Ya, terus ora apa-apa. selendang kuning Kelingan cilikan. kang saking bukir Arang-arang bocah ngerti lho. Wukir ya apa Le? Wukir. Apa? Ayo, apa? Napa? Ngerti ra wukir? Wukir. Mon. Anu Mbak Yuni ngerti ra wukir apa? Mboten. Hah? Ukir-ngukir kayu ngoten to. Kuwi wukir. Ngawur ae. Lah ukir niku napa? Wukir kuwi gunung. Dadi Oh, gunung. putri sing saka gunung. Kang saking ukir. Heeh. Sawangan Mbak Tuti lho, wukire kaya ngono kuwi. Lah nggih. Ha iya. Maksudnya wukire nek nik-nik. Ngono ki diapalne ya Le karo Nduk anu Nggih. Lintang. Wukir iki gunung. Ukir gunung. Yen samudra. Ayo napa? Napa nggih, Pak? Samudra kuwi lautan. Laut. Oh nggih. Bantala. Bantala. Apa? Bantal. Bantala iki lemah. Oh, lemah nggih. Iya. Ana kuwi kudu disinau. Maruta. Aja muni kambil lho ya, ora. Maruta. Maruta. Desa. Utu maruta iki angin. Oh, angin. Mula nek tembung wah iki ana maruta gondo ki apa berarti wintut. Angin sing Maruta mambu, gondo. gondo iki lak mambu. Oh nggih. Ha iya. Ayo Zar medhep rono nek. Nek pas ana nembang miki aja dikek ngisor lho, Zar. Wong piye jajal menika piye mau? Pas mau. Lah aja ning kono ndak tukaran karo kancane ning kono ya. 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 Seneng. swara kurang permono ing wasisan ngurung ngurung marang niki bendara napa bendana sih Bendara. Bendara Aja- niku napa to, Eh? Pak Dalang? Kuwi bos. Bos. Nah, bendara kuwi bos. Oh nggih. Ah, iya. Dadi kae sing gunang terus kae Pak Bendara jenenge. Pak Pak Bos. Bos, heeh. Bendara ki orang yang mempunyai kedudukan. Oh Ngono kuwi. nggih. Dadi pamane Ngurung mau marang enek Bendara. Semar to, kuwi duwe bendara jenenge Raden Arjuna. Oh nggih nggih. nggih. Nah, kudu ngerti kuwi. Nggih. Ya. Menika Ya, adik nggih ajar ndalang. Ajar ndalang. Oh iya apik. Heeh. Ning aja kesusu payu sik lho ya. Nggih. Nek payu aku mangan apa? Lah teng napa? Walah. Cah cilik ae dijak saingan ora ya didukung ora. Ora. Lah mau Pak Laras ngomong ngruwat suarane apik no. Penonton wah suarane ganteng. Aku yo mesti nyedak yo sik ganteng kula. Wegah kalah ora. Ning apik bareng sing ngendangi ya mantune walah bergas. Ayo jos tenan. Mau lek nek wejangan dalang sing apik kudu ngene-ngene. Sing diwejang dudu sapa-sapa. Mantune dhewe ya sing. Yen dadi dalang ngerti marang paugeran lereno lan tobat aja kesuwen anggenmu kentir.
Lah iya. Kuwi sing duwe ciri khas kok masakan kuwi kok. Pancen ya hebat kok. Yo Le. Dari mana? Anggung. Ngurung marang Bendoro Neno Tiasulistyo Pijen ngincangake Le, ngincangke alis iki piye njajal? Ngeten. Oh isa. Mbak Yumu kon Ndang. Mbak njajal piye Mbak? Ndang. Pripun, Mbak? Ngeten to Pak Dalang. Piye? Ngeten alise minggah sisih ngeten. Sisih. Nggih. Oh iya, Lah Lah, Mbak leresnya Tuti malah pripun? ngincang Ngeten. munggah ning kabeh teko dhuwur. Alise malah ucul teko Ampun, Indo. ampun Mbak Tuti terus lho mesakaken. Ben. Pancen gemes kok aku ora. Nggih, sareh-sareh nggih Mbak Tuti. Oh, wadake sabar, Nggih, sabar. sabar. Ngopo kuwi wukire dilus-lus wae. Pikir. Iki bar iki engko sampean lenggah apa melu joget karo Mbak Yune? Joget, tumut Nyanyi joget. kalian langgami. Heh? Nyanyi langgami kula. Oh, Oh, ngono. duet. Duet. Nggih. Oh iya. Duet apa ora sing kenek cendole to, Le? Duet ya lho. Duel. Cendol. Duel. Aduh, mati aku. Oh, dawet. Oh, wis ngono kuwi. Dawet ngono lho. Ah iya. Anak nambian, oh sing jenenge duet apa ora sing enek cendole? Nggih. Oh ya wis. Tarusan. Yo, lebokke. Terus tresno sasi teman Monggo ibu-ibu PKK. Tindak. Luwih becik katenana timbang perpisahan Tiada sulistyo tarik wangi samudana marang kula warga
Madangkara. Oh yeah. Luar biasa. Aku perlu memberi apresiasi yen karo genduk Lintang kok calone diparingi karo Pak Lardi. Wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas kok. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi lek jane lek SD iki yahine ra entuk nyekel dhuwit lho lek jane. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lah teng napa? Heh? Lah teng napa? Lho kowe kok arep bantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, Sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kalih. Oh, sik aja diuju-ujuki papat to. Aku ya jedot ora. Kalih. Kalih. Siji karo loro milih? Kalih. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Mboten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Nah, iki aja didak Pak Sujar. Ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, 400 menen ya. Oh akeh men malian ora.
Ya apa? Sing marahi sapa? Piye, Tang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep Ora kena diapusi cah iki pisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 sareng nggih tumbas sapa? kula tabung. Kula tabung. Tabung gas mbledhos ning omahmu malah tabungi piye? Kula celengi. Oh, celengi. Oh, nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh, disimpen. Nah, iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Heeh. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jare sampeyan iso ora? Iki, Paman. Nggih. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Nyekel wayang. Pun dangu mboten nyekel wayang nggih. Kula cabirin mboten napa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang. Nggih. Lah ono duwe balik ono. Kudu dicekel. Ora. Duwe gak kene ora tak jupuk. Dikoproni. Kudu dicekel. Ora. Duwe gak kene ora tak jupuk. Dikoproni, butone dikoproni. Karo iki dikek kene. Dikoproni. Ngono. Wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aja nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan kas, kawula nek pesan kas. 1, 2, opro. 3, yat. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elak. Wis ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wis duwe disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wae. Tak amanke timbane kebur mulanya. Open mensuluk ya. Golek dhuwit 200 ora gampang ora. Iya, Tang. Seluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Seluk hanjrah niku. Oh, sing klasik. 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti ra? 6 juga. Nah, iya. Nggih, mangke mriki Mas. Cobi. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum Luar biasa, bocah iki pinter tenan. Tepuk tangan para lenggah, para penonton sedaya. Wah, iki sik to, Le. Jujur kuduan, bapakmu dalang mriki. Sanes. Loh, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa cobat? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo hanjrah ingkang Puspitorum apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marahi sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Lah iso. Sapa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kaya Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kula. kok sik? Kok kowe urung siap ora? Piye? Kula mboten enten komanane to. Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa?
Iki lho aku iki amen nyonya tak tambahi 50. Jahit. Dadi Niku kakak mawon. Kula tak sing 200 niku kakak mawon. Oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya ini kok kene kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae ya. Mbak Tutik malih. Ya wis matur nuwun Les, sinau terus ya. Heeh. Tak dongane. Tambahi pangestu nggih. Hah? Pun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga to. Tambahi pangestu. Oh, pangestu. Krunguku nyuwun sepatu. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu kene. Nggih, leres menggema iki. Ya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestuku marang kowe. Tak dongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire meneng ning omah nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi sep. Lho, bocah iki gur handrane entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ha iya entuke 75 ora. 75 yuta. Yuta. Apa? 75 yuta. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, ya sip luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Nggih. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, iya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya Om, kene berdua karo Lintang iki. Padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Cilike tuwek niku. Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Tutik iki ya duwe penggemar sampun M niku nggih. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Huning. Utuh genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan. Nggih. Ah ya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ah ya. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya, Wong go mimik dhewe to tak njukuk. Ya kene tembang ya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti kok suwe-suwe. Ya dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiti saka umi sik. Ya tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih. Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes Mbak Umi. Ya terus no. Prandene maksa syukur jebul nimas uga Nonano. Ayo to sambung rasa nanging wanci
mung srana piranti yuk masuk gambarmu uga Gono